Ngene. Wis aja aleman njaluk apa? Kuwi apa ya? Purbasari. Apa iki? Iki Mbak Yumu ki jebul njaluk ngene. Apa ya kuwi? Aku ya bingung no. Apa ya, Bu? Oh, sate. Dudu. Sate. Dudu sate. Kuwi njaluk sate. Njaluk apa? Apa ya? Oh, njaluk ngene ben bisa. Kuwi apa ya, Kakang Mas? Ning opo ning opo? Cuman. Aduh. Jumeneng Purbasari. Ana apa? Aja ngono. Nek sing ngono kaya kiri kepenyak. I love you. Yes. Limen dik. Sarengan ugi Mbak Elisa monggo jumeneng tetiganipun. Tubluk tanganmu sir. Ceritane lakone Purbasari Purbalarang. Turiman dadi Sunan Abu. Langsung bae. Salam-salamin sampun sore. Purbasari karo Purbalarang. Purbasari. Piye, Kakang Mas? Kacang Mas. Kakang Mas apa kacang Mas? Wonten dawuh Kacang Mas. Kakang. Kakang Mas. Piye? Iki ngene perkarane. Wis entuk pirang dina yen sasi wis pirang sasi. Aku kok ya rumangsa kapang lawan Siadi Purbasari. Napa inggih saestu panjenengan kapang kalih kula? Buktine napa? Loh. Aku siang panurate mung tansah kepengin lungguh sak jajar lawan sliramu, Yayi. Panjenengan nggih gempi-gempi kalih kula. Gempi. Heeh. Kimpen. Aku cok kempi-kempi. Marang aku. Tansah gawang-gawang ning mripatku ki. Gawang apa? Gawang-gawang ki kantil-kantil. Kandil opo kandil? Kantil-kantil ki kiwir-kiwir. Oh iya, aku seneng kiwir-kiwir marang sliramu, Kakak. Iki malah sing siji iki Purbalarang. Ceritane cemburu ki. Sing tuwa ki cemburu. Kowe kok ketok suntrut pasuryanmu tenane iki lagi mikirke apa? Luputku ki mangsramu ki apa tenane mbok ya gare matur? Kayak kerbabaran biasa. Ngomong apa kok? Hah? Ngomong apa kok? Lah akikah. Ujarku kaya lu Ceritane cemburu li. cemburu ning gone ngomong ora cetak kaya lu kebebelen kok ciblak. Ya ora. Ceritane Purbasari karo Purbalarang Guru kakang adi. Purbalarang. Iya. Dia Sunan Abu. Sunan Abu. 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 Mambu. Abu Kudu ketubluk. mambu. Abu blek. Iya. Sunan Abu kok lambene denger. Ya. Aduh, Jan, ora umum kok. Ana Sunan Abu kok. Sunan Abu tuh nih sing ganteng kayak Mas Firdaus. Lah. Kayak dadi Sunan Abu. Kayak dadi lah, Sunan Pak. Abu kae jan anu. Ya ngeri kayu tuh Sunan Abu. Sunan apa? Sunan Bosok. Jabang bocah. Kula cemburu nggih. Purbalarang. Kula menika sampun tresna kali sliraimu. Ih. Kelawan sliramu. Kawan sliramu ananging panjenengan kok malah tresna kali adik kula Retno sapa ya? Purbasari. Balarto Asih. Heeh. Kali Purbasari menapa kula kirang ayu, menapa kula kirang setia. Ciblek jengkel terus nyekel botol lakon panjenengan kok kados menika.
Purbasari. Iya Kakang Mas. Pancen mono watak wantune Mbak Yumu Purbalarang. Iya. Watak wantune Ora gelem ngoco. Cetok ayu-ayu kene, dhuwur-dhuwur kene, larang-larang kene. Ayo nek karo aku. Melu bae nyekel botol aku Purbasari. Apa we bol-bol larang-larang? Elah, Bol-bol larang-larang. dine aku sing barep, aku calone ratu. Lah kok malah kowe malah ora sopan karo Mbak Yumu. Aku iki Mbak Yumu lho. Kowe wis gelek-gelek marang aku Purbara ora pati larang. Ya, aku sing ketok moto ceto, ayu melo-melo ceto Mbak aku. Elisa. Andi barep. Diajeng aja Mbak Elisa diajeng. Ya oh. Diajeng. Purbasari. Iya. Kowe iki kondo apa kok ngelek-ngelek apa kepiye? Iki to karo Purbara larang. Heeh. Kowe kudu adil sebagai wong priya. Wong priyo. Kowe kudu adil. Milih ya kowe milih sing iki. Loh, apa kupingmu Sing iki. Lho, aku iki Kupingmu iki budek apa piye? Budek apa? Budek kowe budek goblok banget iki lho. Budek sebab opo? Kupingmu ki budek apa Purbasari? Nek Sunan Abu Kang Mas Sunan Abu iki wis dadi bojone aku. Bakalane iki arep dadi ratu. Lah kok kowe dadak ngrebut karo bojone Mbak Ayumu? Lah wong kowe kan wong lanang pirang-pirang. Apa kudu harus sama Mas Sunan Abu? Emangnya kamu tidak laku sama lainnya loh? Terserah aku. Purbalaran. Namanya cinta kuwi wuto. Sak karepku arep Hei! sopo? Anjir! pancen Oh, mono ya. Purbasari. Aku uga Sak kawan karepku. Aku arep seneng karo sopo? Sak karepku ben aku seneng karo sing jenenge Abu nek kowe ra seneng. Sing digebuk turiman. Liyane. Kae sing salah sing lanang. Dadi anggerana wong wan mendua, sing lanang ki sing lanang. Dadi sing dirembuk sing lanang. kepiye? Sing kleru awakmu, sliramu sing paling kleru. Mergane Bot- kok boting ana terus. loro seneng kabeh. Kowe kudune tanggung jawab dadi wong lanang kuwi. Ora Iki ngene, milih sing aku iki. tak Sing ceto. aku tak kondo swetara. Apa? Kirane nek ora salah karo nyung pegatan. Pegat. Mengko dhisik. Pegat. Biasane lik turiman, ki lakon apa bae. Iya. Sing jenenge wong arep pas selingkuh kaya apa sing ditinti tetep bocah lanang. Mulane bocah lanang wajib dihajar. Aja diparah-parah, dikompor-kompor. Loh, Ki nyong sing berem. Ora kaya kowe. Pancen asli. Lah Mas Sunan Abu ki seneng karo Purbasari apa Purbalarang? Loh. Nek seneng karo Purbasari, pegatan Purbalarang. Mengko Wes dhisik. enek Ono Terus keke, aku didunga. ono Apa sih aku sing rembug. apa? Mengko dhisik. Terus. Kok kowe kok dadi ngono? Terus. Sing ceto wong lanang kudu ajar atos. Kowe arep seneng sing kono apa sing kene. Terus. Kowe kepiye? Lah iya. Purbalarang. Pasangan ya kayak Luputku wae pun Kakang di ngapurane. Aku orang ngapurane kowe Kakang. Aku wis lupa atiku. Aku saiki njaluk pegat. Ora Loh. karo kowe. Jujur wae Kakang Mas, jane Pak. karo kon ora pati penak to. Aku ora penak. Nah, mending kene wae sing Mending ceto penak sliramu. padha dhuwure. Padha dhuwure. Terus hitung-hitungane ceto. Aku dipegat dhisik. Aku dipegat dhisik. Arep karo Purbasari ora masalah. Nih aku dibersih dhisik. Ora sarane kaya kowe. Dibersih ning gone ngantem iki sing mandan mikir. Lah kenang apa? Ya wis tua. Ning turiman, Rika ora kena usul. Rika bayarnya duit temenan apa ora? Ya temenan sih. Yang ngantem temenan. Jangan temen-temen. Oh iya, Kalah duit temenan. Kene Purbasari. wae yo Kakang Arep Mas. dikoyo ngopo? Aku tetep tresno tenan karo sliramu. Lah, kono ora to? Ora. Oh, kan Saiki wis tak Berarti kurangi kowe ora. tersopalan karo. Matur nuwun ya wis ditukokke mbayak larang iki regane paling ora 10 juta matur Iya. nuwun ya Lah, Kakang 10 Mas. juta. Kowe wis tak tukoke ageman. Yo. Sing 10. Pak Endah Sulistari Endah. Warno yen kok agem. Wah Ya. iki Ketok to sarwa saka sari. lep-lepe iki ketok ya, lep-lepe ketok kuwi. Ra ono apa-apane wi bulu wi bulu. Ora apa-apa, sing jenengane elegan nganggo kebaya nganggo klambi iki kudu sing biasa wae. Ora kaya kowe iku pamer pating kerep kaya Sing- kunang. Apa Sing penting ditukokke
Mas Abu Lah, yo ditukokke. Orang Nek ngerti kowe Elisa. ngerti. Purbasari. Apa we Purbo Kowe Rapati nukok-nukokna ditukokna klambi nang apa Abu? ki? Peruna Upik Abu? Asuru peratan Abu. Sunan Abu. Ditukokna klambi nang Sunan Abu ki duwite sapa? Duitku. Loh, Sunan Abu ki karo aku ki mung nganggo kolor katok-tok. Apa temenan iki duwite Kakang Bok? Ayo Iki ngaku. mung pangandikane Mbak Yumu wae sing Ngaku. ngalah pengalaman karo kowe. Sing Ngaku. sejatine ki Gunakaya ki putra saka aku. Saka pun Kakang. Guna Duwite kaya Kakang kok. apa? Kamu bawa apa sama aku? Loh kemarin bawa apa kan Bawa aku tahu apa? sendiri. Blangkon. Apa blangkon? Loh blangkon Alah wong gede. blangkon bek nang tengu. Alah. Blangkone laeng. Ganengan si gatel bae kemerujak ana tengune. Wis ngono. Apa? Apa? Sakit tiup. Cemburu. Gini. Aduh. Purbasari. Aduh. Purbasari. Iya Kakang. Iki astamu kok yo apik banget. Budek aduh kok. Kowe iki kene ngopo kowe? Sing adil. Aku Sunan Abu anggar kagungan garwa loro kudune sing adil. Aku dicokot semprut. Kowe kuwi kudu nerimakake mergo pun Kakang wis rumangsa ya sebelah ki abot kelawan Yayi Purbasari. Purbasari. Larang Heeh, cari. Purbasari. Kowe sing larang ya. Ya kenal. Kok kowe tesi nganggo gelang sing sak mene Aku gedene? dicokot Kang Mas. Dicokot. Dicokot semut. Yo ben centol sisan kono. Ceritane. Oh, pancen Wong wedon asu. Puji Blek. Wong wedon kuwi anggar jengkel ora ngomong, anggar ngomong galu gelang, galu kanil tetep karo bahasa isyarat. Oh. Jadi ceritane wong wedon kan jengkel kan ora gelem ngomong. Cemburu kayak ditikok nali-ali ceritane keprijan. Wis sakwise aku ki abot lawan Purbasari. Karep mulan penjalukmu kuwi apa ora bakal tak udaneni wong ayu. Ketoprak Njaluk bisu apa? ki. Ketoprak bisu sing wedon bisu dilana. Anu kesus sih. Purbasari. Ya. Mbak Yumu ya aneh iki. Kuwi pancen roto mbuh kuwi. Iki ora gelem ngendika nanging nganggo isyarat kok. Coba dibedek dulu. Baleni. Kowe njaluk apa? Ngene. Wis aja aleman njaluk apa? Kuwi apa ya? Purbasari. Apa iki? Tidokna. Iki Mbak Yumu ki jebul njaluk ngene. Apa ya kuwi? Aku ya bingung no. Apa ya, Bu? Oh, sate. Dudu. Sate. Dudu sate. Kowe njaluk sate. Njaluk apa? Apa ya? Oh, njaluk ngene ben besok. Kuwi apa ya, Kakang Mas? Jaluk Tidok kalian. tidok. Oh iya. Njaluk ali-ali. Aku ki tanggap sasmita. Iya. Kae jebul ki njaluk ali-ali, njaluk sesupe. Oh, ya ali-ali. Ali-ali. Wong anu lagi jengkel Elisa, dadine njaluk Iya. ada orang ngomong aku Kowe- dikokna cincin iki. Kowe tak langgati Purbalarang. Kowe upama njaluk ali-ali tak tukoke sesuk. Njaluk pirang gram bae tak turuti. Nanging mapan kowe kudu nglilakno yen pun Kakang ki bakal kelawan Siji maning jaruk gelang. adimu Purbasari. Urung gelem. Loh. Jarine njaluk sesupe. Njaluk apa? Ning opo ning opo? Jumeneng. Aduh. Jumeneng Purbasari. Ono apa? Aja ngono. Nek sing kurang aja kiri Ajaib kepenyak. banget kok. I love you. Yes. Rimen dik. Dene aja kiri lho, Mbak. Ujarku dicokot semut apa dicokot kerongo kok dibule bareng otak degnak terus Mbak Alisa. Iki. Oh. Iya. Kicomania ya. Keprimen. Iki ya. Is. Apa kuwi? Kowe kicomania. Oh.
Ki jare kon kayak gini. Iki semane. Sing kaya ngono kuwi dudu ciblek Purba Larang. Burung berkicau. Sejatine sing bisa ngono kuwi ya kuwi Satria Jodipati Raden Werkudara. Kowe ngerti nek Raden Werkudara kuwi duwe kuku Pancanaka mulane ngene iki. Oh lah iya kayak gini ya. Iya. Dene Sunan Abu tekan Werkudara sing kepriwe iki? Ya, tegese wong mikir tangane kaya kuwi nyong wedi kok ngomong aku. Heeh. Purbasari upama Pun Kakang njaluk direrepen tembangi. aku ki pengen banget Swetara ya ngiras ora kanggo ngompor-ngompori Mbak Yung ora, nanging sejatine pun Kakang kapan lawan seliramu. Mbok yo pun Kakang dirungrum Swetara wong ayu. He Purbasari, kowe kan ngerti nek Kang Masmu Sunan Abu tembet temantenan karo Mbak Yung sing ayu banget iki Purba Larang. Oh, Mbok rupangsane. Tembang ke. Tembangi. Tembang. Juga untuk menghibur pengantin berdua. Ditembangke. Ditembangke. Mbak Nur Hidayah Supaya kan Mas Firdaus monggo. Digambarkan sebagai pengantin anyar monggo tembangin opo? Lu namung derek mawon Mbak Elisa. Oke. Nyuwun pelok barang ke. Pelok barang. Cek. Mami dibawani sik. Iya Kakang Mas, iki wiwitane wong seneng. Oh, wong seneng. Ya. Seneng seneng. Seneng kudu seneng. Ya. Angger ngomong sing genah anu Elisa. Takoni Ling Elisa ki wong endi asline dening bahasane beda kok. Mbak Alisa, Ya. iki ono sing penasaran karo Mbak Alisa. Ya. Alisa ki sejatine penyanyi ngendi ngono? Piyayi ku apa? Penyanyi ngendi? Asli Dari mana? Dari mana? Dari mana aslinya? Aslinya dari mana Mbak Elisa? Kula seko toli-toli. Oh, Eh, toli-toli. sing bener. Toli-toli siapa? Toli-toli kan Apa sih Black ya? anu kicomania. Oh, kecomania. Apa itu? Seko toli-toli kok kicomania. Toli-toli kan Sesuk kecamatan kali apa Kuwi kabupaten? daerah yo Kakang Mas, sesuk Iya, iya. Kakang Mas nek pengen ning toli-toli, Kakang Mas iso numpak montor mabur. Oh. Montor mabure mangkat seko Yogyakarta. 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 Munggah transit ning Balikpapan, midon di Palu ya. Oh. Midon dari di Palu, Palu. Sulawesi. Ya, terus munggah ning Bon Kopi mudhun Toboli. Gue. Kon mudhun terus doboli. Oh, Kang Turiman doboli. Tak tegese. Nang endi mudune Mbak Elisa? Mudhune Toboli, lagi ning toli-toli. Doboli sing endi? Toboli, yo daerah kono Toboli. Jenenge jenengane aneh temen ya. Iya, ana doboli, Ana toli-toli, ana doboli. Nek kene ndak ora ana apa ya? Toli-toli alane tole-tole kene. Iya, nek ana tole-tole ana toli-toli. Lah desane Duwi toli-toli nek yo daerah toli-toli jenengane. kabupatene. Pokoke Lambelu. Oh. Apane? Lambelu. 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 Lu. Oh lu. Jeneng Lambelu maksudnya? Kuwi daerah Jerak Morowali. Angel, Kuwi daerah. Ya. Oh, jenengane toli-toli. Karo doboli karo Lambelu. Sing marekna dobol ki lambelu. Nah, jadi si marang doboli ki Lambelu. Mbak Elisa. Ya. Ayo, Tabawanyo Kakang Abu. Saiki ya mbok ya dirungrumun. Abu Turiman ceritanya. Abu Turiman. Iya, udu abu ning abu. Abu sing go ngasah. Abu lambene. Abu batu apa abu pring? Abu bambu ya. Abu Abu bosok. bambu itu apa? Abu bambu itu yang di belakang itu. Oh ya, yang Iya. buat itu cuci Bukan- piring. Iya betul. Oh, iya. Wah, jan. Sempongane dik ceritane gaya wong tembang iki. Pripun Kakang Mas Abu Turiman? Aku ki lagi yo mikirke seliramu kok yo ketok wis peyayine ayu. Nah, Peyayine lencir. makane
Kok yo wah suarane. Aku daleme kapan? Lah kowe sih anggepe apa? Lembok nyong ya bojomu. Oh. Ya bojomu iki gemena gerungan lagi ya. Nang sing genano ge abot Lah paling ya kae. kirane wis ora seneng aja digletak kena. Ya ora tak gletak kena. Nek ora seneng nyong tulung lah dibalekna karo wong tuaku. Kowe sih gampang ning sedurunge tak balekna kowe kan tak gelek tak sedurunge tak paken wong tuamu ki tak balekna. Kowe tak gletakna sementara men dicotol ngentuk. Wih, geletakna. Beber-beber. Heeh, digletakna Ya. iya bener. Oh, pancen lanangan Terus bau. suaramu apik banget wong. Mas Tasam. Dudu bondo. Rupa apik kan? Piye? Piye? Nyok, nyok. Kok koyo ngene-ngene to? Nyok monyo. Iki blangkon. Kowe iki kondo apa kowe? Opo? Oh, dadi kopok-kopok akeh. Yuk Wong dong. kaya dadi kopok-kopok akeh. Nang apa sih? Ning kan ora mambu, Mbok. Ala mambu ngomong. Mambu apa? Ih, mambu bakso. Ben nyombe kita semangan bakso. Iya, dok mengene terus transit nang kono diwehi bakso. Ganti maning Mambu apa? mambu bakmi. Lah terus nang kene jam munggah terus dijujuki bakmi semangkok. Iya. Iya. Ih, ganti maning Mambu apa? batang. Kena terus loh, ki ngapa-ngapa? Mbok kontal koyo wedine. Ya ora ketempuan. kontal wong nyong cilik ya ora kontal. Iya. Heeh. Among ati bawi Yuh. Lho, kae wong wedok tenanan Purbalarang. Aku yo tenanan lho wong ana bolongane kok, Mas. Nanging cilik ora kaya kae. Lho ora apa-apa, arep cilik yang penting rasanya, Bu. Oh iya pancen. Oh ada toh bolongannya ciblek ada. Ada. Don. Ada Oh, bolong. cilik. Iya. Hah? Cilik Ya. bolongannya. Ya, orang ketang sesendok micin ada. Heeh. Ya umpamane temenan Elisa. Ya. Temenan ki kan anu cuma dalam kisah ciblek bojo turiman. Lah umpamane ciblek dadi bojone turiman temenan sih manake apa ya? Kayak apa ya? Kayane metune tuyul dean. Oh nyombora kepengen mana karo kok Kang Turiman. Nang apa? Ala bebeh. Lho akeh sing kepengin jan golek turunane nyong. Ala ngerti goleti jebule ora nana. Oh. Agi menek. Agi jeres. Iya. Jeres wis tak gawani bumbung loro kok baline telu. Lah sing siji Kowe dene ngerti-ngertine kowe nggawani bumbung loro nyong terus bumbunge telu. Lah sing siji nang arep bumbungmu sih. oh iya. Luput pisan kena pisan. Mari kita masak ke apa, Mas? Sesuk aku pengen banget dimasake siput. Siput. Heeh. Digawe apa siput? Yo dirica-rica kena. Oh iya. Lah nek kurang rica-rica Turiman. His. Ya aja. Oh, malah nyurup dirica-rica ya. Yen gampang luwih gampang. Pancen pono sejatine asmara dana manten ki kepenak ning kuping. Aisyah. Heeh. Yen angel. Coba Kakang Mas kaya ngopo swantene panjenengan. Iya. Loh, Nang. suaraku ki Ora elek. krungu kena kenyol iki nembang. Kowe ngomong apa kok? Nyong arep nembang malah ora dirungokna. Oh yes, ora tak kena wis. Ala bubuk wis Is ra. aja kaya Ala kowe. mono wis mengkeret. Aja.
Ora sidak. Wong ora mengker wis mengker. Alah mau wis ngono terus nang anak blok kabeh ngono. Mbak Ayu aja ngono sing akur awake dhewe. Mengko dibagi yo Senin Selasa Rebu ning nggonmu. Apa? Senin Selasa Rebu. Upamane dibagi Mbak Elisa. Heeh. Kowe milih sisih ngendi? Aku milih dino Kemis Setu. Oh, telung dino. Yo. Kemis. Kemis. Digenanang ngomong. Iya. Kemis, Jumat, Sabtu. Apa? Kemis. Kemis Jumat Setu. Dudu Kemis, Jumat, Sabtu. Kemis. Ya. Ning nggon aku ya. Heeh. Senin Selasa Rebu ngene kuwi. Oh, Senin Minggune. Rebu. Minggune nggo nang bengkel. Ngapa sih? Dandan loro ya rusak. Heeh. Klok. Onder Yen gampang. Oh, yen gampang. Oh, yen angel ya. Angel gampang. Waduh, jan. Pokoke blek. Tenan aku ora tega karo kowe. Ning yo kepiye Ora maneh? apa-apa. Aku ora dadi bojomu ora patek. Aku arep dhewean golek penayagan. Is, aja golek penajagan. Yo. Ya, nek golek penajagan kowe senenge wong semene iki penajagane milih tukang apa jajal? Tukang siter. Tukang siter, mergane kowe kok seneng tukang siter? Milik apane kayak diutik-utik karo dilumana. Oh, kayak gue ya. Siter kan dilumana. Upamane dudu siter. Tukang orjen mau tukang kendang. Tukang orjen. Diteneti. Put, jadi seneng naneti kayak gini ya. Iya. Nat. Seneng maning dadi bojone tukang son. Heeh. Loh, upamane Mbak Elisa. Iki seneng karo kerawitan iki. Oh. Jejak kowe blek. Ujarku kok didom kowe kok. Kesenenge apa? Tukang son. Aku Iki Nang apa tukang son? Aja nesu. Upama saliyane ku tukang orjen ki tukang apa? tukang son. Lho mergane kowe milih apa? Pamrih apa? Volumene kan sering lho diserok nang kok karo diplintir. Oh, seneng dipintiri ngene iki. Diplintir. Diplintir urung ditinggal lunga. Ngapa-ngapane cokan iki. Ora apa-apa Kang Turiman. Rono dintekke lah Ngenteni Elisa. diplintir, Lik. Lon, Ngenteni diplintir. Diplintir. Ya, iku Kula iya. tempe menyat. kowe tenan lilo. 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 Wis kono wong ayu. Dan kena tinumbas harta Kawaken lakon Dadi Ati spesial kagem pengantin berdua, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Monggo dados. Langgame dadi ati, Co. Yuk digawe dadi. Yo tarik sor. Sekar Bima. Oh iya. sing kaya apa yen urip soko lan
Abu. Iya, Mbok malih. Monggo Kang Mas. Iya, Aduh, Kang Mas Sunan Abu sampun kangge koco tinggal. Jeh. Tambah ganteng nggih Kang Mas. ben rada terang anggone Jeh. mirsani. Ya ya ya, terus Yuk, tarik sor. urung. luar biasa. Setanuan, Bapak. Tepuk tangan kagem Mbak Elisa. Matur nuwun Mas Sunan Abu. Abu. Matur nuwun Pak. Nggih, matur nuwun Gusti Blek. Oke, disengkuyung karo dalang-dalang seniman seniwati. Khususon Binangun umume. Binangun Nggih. nggih. Niki baksone nggih
Duki. Lah, kok malah agi ngrembug kiye ngrembug bakso. Lah ya penggemar ya iya ki Iya. bakso sing tak gawane angel kaya ngobaki ora disambut. Men karo nggodar bakso kon direngeng-rengi maning sikan Sulawesi. Nah, Bawa pudang kuning. Nah, bawa pudang kuning monggo Mbak Elisa. Niki enten sing nyuwun lagu mangke. Nggih. Napa niku? Diparingi anu sing tembe mbak-mbak teng mriko nika. Nggih. Ali sing lenggah-lenggah nika nyuwun lagu ke Napa? apa ya? Keluas. Sayang-sayang Oh, sayang saya. Kesayangan. kesayangan. Yang Oh, viral iya. ke kesayangan. Nggih nika lagi viral. Kok Sekar Bima ya Kesayangan. Mbak Elisa. Banyak kalimenya. Bawani. J, menikah nggak kula kirim untuk Bulasi Mairun yang streaming minta podang kuning juga sekalian ya. Oh nggih. Bu Darti nika nggih rawuh. Bu Tarti niku rawuh. Nyuwun Mbak pundang Tarno, kuning. Nggih. Nadyan wujud Lik Boy. temong peksi Lik Masno. Heeh. Najat. Walaupun bentuknya burung. Iya, walaupun bentuknya mung manuk, iya. Burung. Heeh. Diartikan. Heeh. Walaupun tetali siapa ya? Hah? Walaupun Menjadi pengikat cinta. pengikat cinta. Betul. Heeh. Alus manis nengsa Lembut cantik terus kepriye blek ning Iki syarat. apa alus? Iya, alus manis neng semake. Pilak. Pilak. Kok pilak? Waduh, Alus. Itu pilak iya. Halus. Apa saja? Alus manis. Enak dipandang mata. Alus lembut tapi enak dipandang mata. Nah, gue jenenge pinter Seperti kowe. bakso dan mie. Iya. Mie Enak dan ditenges. nah, enak. Mane ngano kari. Iya. Ya, kari apa? Kari ngeplok. Oh, kari ngeplok iya. Kardi CS. Ah, Si Vocar itu mengenai apa lagi si Vocar? Wis suwe gone mubeng-mubeng blek. Iya. Berkelana. Udah lama wah berkelana. Oh betul. Seperti si Vocar itu mencari Iya. jodoh. Oh begitu. Mencari jodoh. Golek isi podang jenar Mencari burung gawa jenang. Gawa Kok Jawa jenang. Apa sih? Podang jenar. Oh Jenar itu kuning. Oh jenar ya. Jenar kuwi Mencari bahasane kuning. burung Iya, ceritanya Mbak warna Elisa. kuning. Heeh. Burung Iya. kicomania. Wong Mbak Elisa ki ora tanggung-tanggung lho. Apa? Ya penyanyi, ya pesinden handal, juga dalang Oh kondang. dalang. Tentan loh. Iya, tepuk tangan buat Mbak Elisa. Ning ora mung Mbak Elisa, Turiman juga pelawak, juga badut, juga dalang. Lah, Temenan dalang. Ayo tepuk tangan. Contoh buat nih, Kang contoh Turi. nih. Ayo nih, ayo. lah Allah. Jatuh, Elisa saiki dadi wayang Kresna, Turiman dadi kae wayang Suratri Mantra. Wayang turu nyung ya lah. Jal. Ceritanya Elisa dadi Narayana, kowe dadi Suratri Mantra mesti. Elsa Diyono. Ciblek ketepeng reges. Orangnya sing nonton. Koto-kotone opo iki? Terus pokoknya kaya wayang gunung. Yang bakul kopi bae nang Ceritanya wayang. Suratri Mantra mau menjadi jago. Jajal bisa ora? Aku dari Noroyono. Narayana. Aku ra iso koto-kotone. Foto-foto. Foto-fotone opo? Koto-kotone Noroyono marang Suratri Mantra. Oh, ora Iki bisa. dadi Werkudara aja ya. Suara Kudoro yang nak. Iya. Kowe tadi kowe ngundang aku Jeliteng. Jaliteng. Dadi Jaliteng. Kresna. Jaliteng apa jaliteng? Jeliteng kakangku. Heeh. Ya.
Werkudara. Tangane piye? Wah. Ih, medeni ya. Tresno kakangku piye? Jeneng kaya kiye. Lah, nang apa sih pada reang? Aja nganggo kaya kiye ya. Wong Ada kuku pancanaka. wong berkudara kuwi harus disesuaikan nang Kuku sih, duwe kuku pancanaka kuwe. Ya. Salib. Kurang dawa itu. kurang dawa ngene. Ngene Kukunya ngene. kurang dawa. Mendoan. Oh, Ya. Mendoan. itu ya. mendoan. Nganggo mendoan. Gendang ngomong. biasanya gendang anggeran. Wah, jeliteng Resno kakangku piye? Baksone akeh temen. Si Adi iki ya dhewe kudu cepak-cepak mergane arep ana mantu. Wah. Wah. Tenane sing bakal kok mantenake kuwi sapa jeliteng Resno kakangku? Kadung Iki katane setu. ciblet. Sedulurku lanang. Heeh. Sedulurku lanang Gatotkaca iki lagi gandrung-gandrung. Oh. Ponakanku. Kok priwe sih kowe Blek? Kok dadi wayang kok malah? Gatot kaca. Iya kalau den bakso Gatot kaca malah. ngomongnya Ciblet seru. dadi wayang ora bisa kae tau dadi wayang goleke dalang entus kayak takoni Lah takoni. nyong dadi kabeh lah tukang kipik. Ge, kowe senenge dadi wayang golek sih ya Blek ya. Iya, ah. Tegese mending dadi wayang golek apa mending dadi wayang kulit? Lah nyong mending dadi dagelan kayak kiye. Oh. Dadi wayang kulit ya bebet disapeti kaya kae. Is, tapi ugenak amanah ya apa pacakan yang dalang ya kudu Lah ya dipeken. ora dadi wayang golek ya mau dirogoi. Heeh. Dirogoi. Iya. Wis tau mbiyen melu Wis tahu Abantus apa? suwargi. Kula biyen tahu kali nderek almarhum Abantus dadi wayang golek. Oh. Kula wong golek ya kula kan ngertine ndagel ya Mbak Elisa. Lah Abantus almarhum ya jembar kuburane. Kok ngendika kaya Blek, yo melu nyo nang Cirebon. Ke ndagel anu tak melu wayang golek. Lah nyo ngertine kan ndagel. Iya, iya. Kok Abantus ngendika Blek kok urusan ndagel. Lah terus kenapa kowe dadi wayang golek bae soalnya goleke nyong potol siji. Oh, nah kok kon dadi golek nggo ganti Nyong sing dadi topol. golek, Iya nyong iya. manut. Nyong ya manut didondoni kene tinggoni sarung, dimek-mek nyong ya meneng bae. Iya iya iya. Wong golek kan. Wong golek ya. Golek ya Iya. dimek-mek iki nyong Iya, ya meneng iya. bae nyong ya Oh, oh. batinku wis sing suwe. Iya. Temenan ya. Iya, iya. Terus aku didandani disuk nang gedebek. Oh, ditancep nang gedebok ya. Iya, urung ditancemna disuk gletak kena. Oh. Jejeran pertama almarhum Abantus terus ngedekne nyong. Heeh. Lah ngedekne terus sarungnya dicincingna. Oh. Dicincingna. Iya sarungnya nyong dicincingna wong nyong golek ya meneng bae. Oh, iya iya. Dicincingna terus Abantus karo nembang. Ngerogoh tangane cek oke. Oh. Ya dirogoh nyong ya Iya, iki iya. ngapa jenenge utak-utik oke. Iya. Tapi nyong ya meneng bae. Golek tiga. Oh, ya meneng bae Oh ya. ya Blek, menang ya. bae lah Iya, terus iya. karena ngomong kan karo nembang di mana di mana Iya. nyong batin golek Kok telepe ya semaur kayak gue Blek. ya nyong semaur Kok priwe? nang kene nang kene ala nang kene temenan Kayak Werkudarane wis dhewe gendang kae. teton Wong anu gar kuku-kukuan dari jaluk gendang temenan ketan. Temenan. barang nang kene malah diwehi Lah gue nang kan sindik wayang golek. sindik kita sindik Kang Tuliman bahaya ge sindik Kang Ya. Tuliman Lah, Kuku pancanakaku ya ora semeno lah. Iya. Gue gedang apa gue. Ke, ke gedang apa mas? Ya senek ya. Hah? Senek Mbok. Gedang apa? Antarane. Rojo. Rojo. Gedang apa iki mas? Gedang rojo. Dagelan Kepo rojo. Kakangku berkudur. pedal ngomong apa bae metu pokoke. Api. Iba bunga hengan. Mau ngomong beusan sisan metu. Tiku. Anak Nyanding. cagodok. Nyanding bisa dadi. Walah. Tombo. Ya Kodok
Gedang kuning dari Andalas. Monggo. So awan. So awane. Asik. Wis ora krasa. Wong wetangan. Mas Rusdianto saking Kedungring monggo.
Sudah. Luar biasa tepuk tangan mudah. Sampun manukipun sampun. Tadi ada pamungkutan lagu apa Bu Jiblek?